Cerita-cerita ning abdi kang setya tuhu esti anggenira bakti bendara sengkoto mrekut kang tampi sigra dimen karya tulodo putra kang putra mengkene rekasane pot apote wong kang abdi rina wangi sun lakoni ya makaryo kanthi suka kaya ngene ya rasane thank you.
yo prasetyo pitu kudawe pandoro uswayae kumreka makaryo kondoyoti anggenyo prasetyo pitu kudawe pandoro. Mula ki mula. Nek ben wis lesu rasa sok sagoh. Kepacet sagoh, brambange muntir, lambunge melu muntir. Kapok e. Gara-garane Pak Sumaryo. Lah ya bot-bote abot wong sagoh ku ya. Ora ketung dengek-dengek ya kudu kepriye carane. Dipinangkani ya ora ketung sithik-sithik men lega nek kurang marem balane esuk-esuk nek ora dituruti ibu-ibu tak takon meneh jo saiki dadi lipur lipur ki arep ndedonga apa hajate Bapak Sumar sak si es ki iso dijapai karo Gusti. Ngluberi karo awake dhewe kabeh. Amin. Derek mangayu bagya ki ya oleh berkahe, ora mung oleh panganane tok. Dadi paringi sehat, paringi kempel kumpul. Ya paringi lancar lek usaha apa wae. Sing kaya panjenengane Bapak Sumar ya diparingi enteng, paringi sabar, momong cah cilik-cilik. Bendo semangat, semangat kabi-kabiye. Lah ya ngono to. Nevis banget, ayo alon-alon dadi angkat, dadi caosi panglipur. Orang itu lelagon-lelagon, sak kuasane. Kiki toyo no sindene, barangki ilang ring di mau ki sindene. Thank you.
Kita ae kurang siji sajene iki. Ya ora apa-apa. Ora ketung jaran-jaran kuno, sing penting dongane. Yo yo. Kancane diundang. Yo. Siji ning ndi? Wis bengi. Oh, Telisi Bang. Iki ceritane iki apa iki sing ceritane iki? Awak tari baong apa piye iki? Thank you.
Waman yoko kang lani sunune Ano Bismillah mulai sujud Sujud tomadab mangulo Jod sing alon, alon. Ben yate iki nanggap wong gendeng-gendeng, ora nanggap wong waras. Nek ora nanggap sing waras ki jane yo ya orang ngidel-ngidel. Nek ngidel-ngidel ki anane gendeng-gendeng, Mbak. Bu. Sopo kisin? Piye to ki? Yo Rizki. Yo Rizki. Dombe dhisik, dombe. Ya Mas, tangkat Mas. Oh,
Siap ge, siap ge. Wis bengi. Kerkoso kok malah ora sing mingel gawe mangan. Iki sambatan mangan sambatan ngopo iki?
pamapunten kagem para pamirsa sedaya. Mekaten megah pagelaran tanpa tra utawi tari kuda lumping saking paguyuban JKS Jaran Kridasa ing Panggolan Lok. Anggenipun minangkani panemudhipun para kadang panitia TPQ. Tentu kemawon kathah kekiyasa kekilapanipun saking kawula sakadang tansah mawantu atur nyuwun lumputri sagunging paksama. Lan saparipun aning adicara wonten ing wekdal dalu punika mugi saged amahanani bejo mulya jumbuh kang sinayuh sembodo kang jinangka. Murakapi warga masyarakat ing jlamprang lumeter kawula sakadang. Mekaten langkung kawula nderekaken lumampahing adicara kathah kalakon nyuwun pangapunten. Kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng kondur, saged pepanggihan ngantos ing